Tiket masuke 10.000, parkire 3.000, dadi 13.000 lur. Padha karo tiket masuk kawasan wisata Gunung Kelut. Nanging kanggoku kawasan wisata iki luwih worth it lur. Mergo sakwise mbayar tiket karo parkir total 13.000 mau wis gak ono pengeluaran maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Aku neng jalan raya Mojo Tulungagung dulur-dulur. Uga kena diarani jalur barat Kediri Tulungagung. Dadi jalur iki oleh kulone Kali Brantas. Ngarep kono kuwi pertigaan menuju kawasan air terjun Dolo, uga air terjun Irenggolo. Ana panyuwunan supaya aku dolan menyang Besuki. Dadi Besuki iku salah siji dusun ing wilayah Kecamatan Mojo. Lan nang nggone Besuki kuwi ana loro panggonan wisata. Kang pertama air terjun Irenggolo, sing kedua air terjun Dolo. Arahe pertigaan iki awake dhewe menggo nganan utawa ngulon dulur-dulur. Iki kelurahan Desa Mojo, Kecamatan Mojo, Kabupaten Kediri. Dene kawasan Besuki koyo sing wis tak sebut mau iku termasuk kawasan wisata kang wis kondang kait biyen dulur-dulur, kait aku isih cilik jaman SD apa SMP ngono lur. Aku pernah saka Kediri mlaku menyang kawasan Besuki. Bar kuwi bolak-balik dulur-dulur, mulai dalane urung penak, gedine ya muk separo niki. Kuwi aku wis bolak-balik dulur-dulur lewat dalan iki. Jalur Mojo Besuki. Jarake ora adoh dulur-dulur, sekitar 10 utawa 12 km lur yen saka pertigaan mau. Terus didominasi alas lan tegalan dulur-dulur. Ono alas karet, ono alas pinus yang saiki sing akeh alas karet dulur-dulur. Yen tanah pemajekan iku sering ditanduri pelem utawa kayu jati. Sanajana jarake mung kurang luwih 10 kilo dulur-dulur, tapi yo gak iso banter nemen-nemen lur, mergo terus menanjak, terus kadang-kadang menggak-menggok, pemenah yen wis mendekati kawasan Besuki. Menggoke kuwi kaya huruf S ngono terus menanjak. Wong-wong kene yen ngarani luk lur. Ana sekitar 3 utawa 5 luk lur. Saka luk sing pertama engko coba tak sepi lur. Dalane lumayan lur, ya beberapa kali aspale diperbaiki, tapi ya kuwi pancen mau gak mau perjalanane rada membosankan lur. Amarga beda karo jalur baru, jalur saka Semen Puh Sarang Besuki kang memang dirancang kanggo keperluan wisata. Yen iki jalur asli lur, utamane jalur distribusi penduduk, jalur distribusi barang-barang. Sakwise saka Desa Mojo mau awake dhewe mlebu Desa Yuga dulur-dulur.
Lah Desa Yuga kuwi sebagian diliwati mulai ana dusun Sambiroto, ana dusun Biting, dulur-dulur kene iki. Terus letak tata perumahane ya iso dipirsani dhewe dulur-dulur, mergo ereng-ereng gunung lungur. Dadi yen pas dalane nang dhuwur ngono sing sisih jurang kuwi omahe mung ketok atape luwih ndek. Engko sing sisih sebelah jalan omahe nang dhuwur. Kaya ngono ki lur. Ki wis mulai menggak-menggok lan tanjakan mulai rada dhuwur lur. Kiwa tengen semak-semak lur, terus kaselingan omah-omah penduduk. Lalu lintas sepi. Seringkali aku liwat kene iki kondisi lalu lintas sepi banget lur. Pancen iki jalur bukan untuk wisata. Sanajana biyen-biyene jalur iki jalur wisata menuju kawasan Besuki. Waktu iku kawasan Besuki sadurunge tahun 2000-an mung ana kawasan air terjun Irenggolo lur karo bumi perkemahan. Terus tahun 2000-an lagi dibuka kawasan air terjun Ndolo. Sing lokasine luwih adoh maneh saka Irenggolo isih munggah sekitar 4 atau 5 km lur. Iki lur, aku ngarani iki luk siji. Dadi luk pertama sing bentuke es lan munggahe cukup curam. Ciri-cirine kiri jalan ana SD Yuga 1 yen gak keliru. Desa Yuga ki wombo banget lur. Mulai Biting Sambiroto mau mengko sampai kawasan Irenggolo lur. Lah untungnya enek salah siji titik utawa panggonan kang iso dienggo njukuk gambar kang lumayan apik lur. Jurang terus alas pinus kaya ngarep iku karo nggih leren sejenak lur. Yen diplengseng iki ketoke tanah pemajekan lur. Biyen taman-tamane uga apik kono iku. Kanggo dulur-dulur sing wis pernah menyang kawasan Besuki liwat Mojo iso tinggi mengenang kembali memori dulur-dulur. Cuman yen perjalanan awan menjelang sore kaya ngene iki lur ke arah barat kaya sing saiki lagi tak lakoni kuwi yen pas panas ngono kae cahayane bertentangan karo arah kamera lur. Dadi awak dhewe kudu iso apa jenenge ngarahne kamera rada miring kanan utawa kiri untuk menghindari cahaya matahari langsung. Pertigaan iki lur yen nganan kuwi arah Puh Sarang Semen, jalur baru kawasan wisata Besuki. Tiketan lur. Tiket masuke 10.000
parkire 3.000, dadi 13.000 lur. Padha karo tiket masuk kawasan wisata Gunung Kelut. Nanging kanggoku kawasan wisata iki luwih worth it lur. Mergo sakwise mbayar tiket karo parkir total 13.000 mau wis gak ono pengeluaran maneh kecuali awake dhewe arep ngopi. Yen nang kawasan wisata Gunung Kelut bar mbayar 13.000, kengko yen pengen teko cedhake kawah utawa puncake Gunung Kelut, awake dhewe kudu numpak ojek lur. 20.000, PP 40.000. Malah luwih larang ojeke kuwi yen nek Gunung Kelut. Makane kawasan wisata iki kanggoku kaetung murah lur. Kimang bareluk ketiga lur, kiri jalan ono salah siji warung jenenge warung Pak D. Aku beberapa kali lur marung nang kene. Panggonane terutama sing paling apik. Terus makanane nurutku rasane yo lumayan, kopine enak. Ki lur, warung ki biyen tau ruame lur awal-awal dibuka, terutama yen akhir minggu, Jumat, Sabtu, Minggu ngono. Lah, ki awake dhewe munggah kampung terakhir saka wilayah Desa Njoho dulur-dulur. Hawane kene iki angger sore sadem tenan lur, ketinggiane yo lumayan menurutku. Sekitar 700 atau 750 meter di atas permukaan laut ketinggiane. Terus kene iki yo sering udan, lek gak ngono kabut ngono kae lur sampai kene. Utamane yen wayah sore. Lagi kawasan pertama sing iso disepil lur, air terjun Irenggolo. Malah air terjun Irenggolo kuwi asline kawasan asli lur, sing wis ana dhisik. Ana bumi perkemahane lur. Terus sebelah ngono ana villa-villa kang iso disewa yen pengen ngenekne acara-acara komunitas tertentu lur. Oke lur, saiki munggah mergo pemandangane saka kene nang Ndolo kuwi apik banget lur. Jarake saka pertigaan iki sampai parkiran air terjun dulu ya sekitar 4 atau 5 km lur. Enak dalan sing gak patek penak lur iki kan biyen kene iki. Ya muk ditambah sulam ngono. Khusus motor lur. Mergo jalur mobil enek dhewe totokan kuwi, dadi yen mobil liwat nganan lur, munggah mudhun. Lah ki dhewe munggah ngiri lur, ya iki lho tanjakane pol-polan iki montore kudu fit. Apa meneh yen mudhun lur, rime kudu pakem tenan iki. Munggah terus lur sampai menggak-menggok barang munggah. Cukup curam iki munggahe. Yen wis mulai saka kene iki nang gone kiri jalan ki akeh warung dulur-dulur. Cuma ora kabeh buka lur, sebagian warung padha tutup. Mergo ya bukake kecedheken kudune kan rada adoh ngono. Dadi ora kabeh warung kopi utawa warung-warung panganan mau sing buka, sebagian bae sing buka. Perjalanan sekitar 4 kilo nuju kawasan wisata air terjun dulu kuwi didominasi karo alas primer dulur-dulur. Alas primer iku maksudku alas asli
wit-witan asli sing bukan amarga penghijauan. Sanajana saiki wis diselingi wit-witan penghijauan, contohnya kiri jalan lur, pepohonan pinggir jalan. Terus pinus kuwi termasuk sekunder lur penghijauan. Yen tumbuhan primer iku tumbuhan alas asli kaya paku-pakuan, pakis-pakisan lan semak-semak, uga wit-witan kaya bendo lan sak panunggalane lur. Wah, ana kabut lur iki bejo. Yen ana kabut no pemandangane dramatis banget lur, ngarep iso dipirsani. Cukup peteng lur kabute. Biasanya ngene iki saya sore saya peteng lur. Secara pemandangan ketok dramatis, tapi yang tinggi perjalanan cukup berbahaya lur. Apa meneh yen wis weteng ngono kae kabute. Lah nang gone warung tikungan iki lho lur, kiri jalan sing wit-witan grumbul. Biasane mbiyen 1-2 tahun yang lalu kuwi akeh populasi kethek utawa kera lur. Nang wit-witan kono mau. Neng aku bar kuwi tahun kepungkur sing terakhir rene kuwi wis gak enek, ki mang ketoke ya gak enek pisan. Jajal engko tak golek info nang warung parkiran dulu. Dayuh lur, dramatis banget pemandangannya. Lah ki lur kene iki enek warung sing paling rame menurutku. Terus sebelah iki enek jembatan. Kuwi kiri jalan, pemandangannya ki apik dulur-dulur. Apa meneh yen ketambahan kabut, kira-kira malah luwih apik. Ki jajal tak mandeg dulu. Tak jikuk beberapa video lur. Kayak ngono ki lur. Yen tambah peteng akhirnya ya ora ketok. Ki dalane mudhun lur mau. Ki mobil sing ngarepe mudhun. Apik banget. Apa meneh pancen warunge iki dikelilingi taman bunga lur sing ditata lumayan apik. Oke, dulur-dulur aja kuwatir, tak akhiri ning bakal ana bagian kedua lur. Wassalam.